jangan naning jangan atur tiara nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung biwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Keparengga ing siang menika, keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggaling cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan Sri Uning Mustika Tuban. Dalam sarta mendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Adi Mas Eko Pranoto, ewan dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, ewan dene para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kelir sepisan wonten Kadipaten Lamongan. Hadipati Hendro Katong kaparagani Roko Mas Judek Prakoso Patih Hendropati kaparagani Roko Mas Andi Prasetyo Senopati Gonjang kaparagani Adi Mas Abi Rojali Senopati Wijang kaparagani Roko Mas Maman Suryaman ewon dene prajurit katindakan seniman bagus Wahyu Manggala atekan salajipun wonten Kadipaten Bojonegoro Hadipati Prabaningrat kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto Garwa Prameswari kaparagani Dimas Tata Wulandari Patih Reksa Projo kaparagani Roko Mas Bagus Yanto Kumolo Retno kaparagani Nimas Lilis Suganda ewon dene prajurit katindakan seniman bagus Wahyu Manggala atekan salajipun wonten Kadipaten Tuban Hadipati Sirolawi kaparagani Roko Mas Enggi Suwarji Garwa Prameswari kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Patih Wanigito kaparagani Adimas Beguk Wilianto Raden Wiratmoyo
Kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Kaparagani Adimas Eko Sri Uning. Kaparagani Nimas Meni Widyawati. Pak Kerto. Kaparagani Adimas Abdul Sutopo Ewon Dene Sumarsi. Kaparagani Nimas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur trio Pelak Wahyu Manggolo katindakaken Cak Sendor Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol ewon dene emban katindakaken Sijuk Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Menggah-menggaten para kadang pamirsa Sutrisno Bedoyo. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng amirsani. Nun nun nun. Indropati paring dawuh gonjang wijang inggih kula prayoga.
Patih Indropat coba enggal matur sowan kawu ora ngaturaken caos sembah mugi ngaturaken sembah bekti Kanjeng Adipati Indrakanto. Indropati kon muasung Sadaya Ora puja pangestu tampane saged anggen kula nampi dadosaken seksiman. mergo iki akeh saking para prajurit kula sawetara dikepenake kon Kasinggihan. Sugeng kula katur Kanjeng Adipati. Gunjang lan kowe wijang Inggih. Senopati sakembaran pinangka kekuatan ing Kabupaten Lampung. Jengen sira sakloron padha ngaturake sembah pangabekti kanthi panem grama. Suaramu galik-galik urut usuk meh wayaku ngantuk nggon ngrungokake ya. Wis dak tumura liwat puja pangestu tampano. Kula tampi mugi ndadosaken teguh kayuanan kula Kanjeng. Kejaba saka kuwi wijang Nggih. panjenenganku bakal mundhut pirsa piye kewajiban sing wis tak samperake marang pundak kiwa lan tengen. Kepareng matur lepat nurseh pangabten dalem Kanjeng Adipati. Iya iya. Anggen kula jagi katentreman wonten Kadipaten Lamongan dinten sakmenika. Boten wonten pawongan setunggal kewala ingkang kumawani damel geger wonten Kadipaten Lamongan. Kok upama ana salah sawijining adipati kang kepengin ngrabosa perang ana ing Kabupaten Lamongan. Njur piye sumpah lan prasetya? Sumpah prasetya kula sisa-sisaning gesang kula badhe kula abdiaken wonten negari Lamongan. Bagus. Rumangsa bombong cumeplong sajroning atiku. Ya pancen kaya ngono kuwi sing ndak kersakake. Jengen sira pinangka senopati kudu tatak, tanggon lan tanggung jawab ngenani katentremaning negara. Lungguh sing kepethuk. Istaaken dawuh. Gonjang. Nanti kula Wajiban piye? wajiban kula naliti sedaya para prajurit. Namung kemawon prajurit boten wonten ingkang lewo ing wajiban. Ngono. Nanging sumpah prasetya kula Iya iya. sinten kemawon ingkang badhe ngrontokaken kedaton wonten ing negari Lamongan kula ingkang saged ngadepi. Gunjang. Dengan sira iki pinangka dadi gegedhuk. Dadi jagone wong Kabupaten Lamongan. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget. Kabupaten Lamongan kudu tok totoi kanthi sak lembaring nyawamu ya. Lungguh sing penak. Istaaken dawuh. Bali marang jengen sira Patih Indrapat. Paring dawuh Kanjeng. Sakuse satata lungguh panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye? Ngenani mubah musi ing swasana katentreman lan uriping para kawula. Swasana wedal sakmenika wonten ing Kadipaten Lamongan. Kawula panjenengan ngraosaken gesangipun boten kekirangan sandang sopapan. Malah kaporo kaum dagang tempe penyet Lamongan sampun kondang wonten ing jagat Kadipaten Lamongan.
dadi perkara panganan Nggih. sing jenenge tempe penyet Nggih. iki ndadekake kondangipun Kadipaten Lamongan. Setiap kutha-kutha niku wonten. Gosek. Pripun? Kowe iki omonganmu kok iso mentereng. Ana toprak kok ngomong setiap iku. Kala-kala ngoten bareng. Ngono. Ya pancen kowe salah sawijining patih sing senengane iki plesir ning endi-endi. Lah. Dadi kadang kala basane ya kaya ngono. Lah, saben dinten Gusti Patih menika ing dipun tinali menika namung YouTube kaliyan Facebook. Ngono. Mila tembungipun mentereng Kanjeng Adipati. Iya. Tak jaluk kanthi banget pakaryan sing becik kudu tok lestarekake supaya ing muni tinulat marang andan. Namung kemawon kang dadosaken penggalian Kanjeng. Iya. Menika sanes pisuanan wonten ing Kadipaten Lamongan. Iya. Nanging wonten wigatos menapa parandene kawula wonten ing Kadipaten Lamongan dipun paring kedah ngadhep mersanipun Kanjeng Adipati Indrakatok. Apa to sebabe nganti aku ngrangsekake pisuan agung ana ing Kabupaten Lamongan Jalayan. Pancen ana wigati sing kudu ndak rembug marang jeneng sira kabeh. Jeneng sira kuwi matur lamun to dina iki Kabupaten Lamongan mangsa-mangsa Nggih. uriping para kawula dasih babar pisan wis ora ana sing kurangan. Ngaten. Mergo kabeh kuwi mau saka golong giliking tekad kang nyawiji, Nggih. kejaba saka kuwi saka kawicaksananku nggonku jumeneng Adipati ing Kabupaten Lamongan. Nanging ya Teh, Nggih. jeneng menungso iki ora ana sing sampurna. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget coba candranen, coba cacaten apa sing dadi kekuranganku. Nggonku jumeneng Adipati ing Kabupaten Lamongan. Menapa mangke pun kula ndadat dumateng Kanjeng Adipati ing manginipun kula dipun patapi pidana. Ora usah sangga rugi mergo kabeh kuwi mau panjenenganku sing ngersakaken. Ngaten. Yo, Niki kula pribadi lho nggih. iya. Kok nek gonjang saha wijang. Cacatipun anggen panjenengan stop pengayoman wonten ing Kadipaten Lamongan, komplangipun dampar kaprameswaren jalanan wonten Bapa Raja kedah wonten Ibu Ratu. Menika cacatipun. Dadi kuwi cacat. Nggih. Apa pancen Kang kaya bentenipun kula Kanjeng Adipati, kula ugi sarujuk menapa ing dados pangandikanipun Gusti Patih. Wonten Kadipaten Lamongan dereng wonten ibu-ibune para wanita ingkang dados tetimbangan panjenengan ngembat praja wonten Kadipaten Lamongan. Menika leres umpame wonten prameswari wonten sisih panjenengan tartamtu tansaya kuncara wonten ing Kadipaten Lamongan menika. gonjang lan kowe wijang. Nggih. Sak tenane wis ora kurang-kurang nggonku budidaya patik-patik salah sawijining wanita kinarya garwa prameswari. Ndak rewangi munggah gunung medun jurang mlebu ning karang pradesan ning nyatane siji wae kawula ing Kabupaten Lamongan ora ana sing condong marang rasane. Mosok boten sing cocok blas. Pancen kaya ngono. Jenengane kok Mergo angel kok kabeh ngene kuwi mau dene. ana sambungane karo rasa. Oh ngaten. Nah, nganti ndak rewangi aku munggah ing sanggar pamujan. Nah, nalika aku iki meminta marang sing Jawa to. Ana wangsit kang dumeling nang talingan. Aku bisa lono, bisa langgeng nggonku jumeneng Adipati ing Kabupaten Lamongan. Lamun aku kudu bisa nggarwa anane Kumalaretna, putri saka ing Kabupaten Bojonegoro. Kira-kira Kumalaretna iki ayu Nggih, apa? nggih. Jumbuh dumateng pangandika panjenengan Kanjeng. Iya. Pancen boten sisip. Kondang kaunang-unang ayunipun Kumalaretna. Bebasan matumpo-tumpi matumpo undung. Mergo saka ayune Nggih, kathah para bupati Patmonco negari sami ngondangaken ayunipun Kumalaretna. dadi upama aku nggarwanane Kumalaretna kowe sarujuk. Cocok. Gonjang lan wijang piye? Menawi to kula bab ayune Kumalaretna Kumalaretna, menika dereng mangertos awit saben dintenipun kula tansah migatosaken bab pakaryan kula. Oh ya ngono. Kurang gaul niki. Ning upama aku nggarwanane Kumalaretna kowe sarujuk. Kula sarujuk awit timbang.
Kumata putri Terpati. Lo bisa rujuk. Ngono. Yen pancen kabeh padha sarujuk, gonjang lan kowe wijang. Dina iki jenger sira sak kloro aja nganti wegah ing kangelan. Lumarapo ing Kabupaten Bojonegoro. Lamaran kumolor. Nanging maweling kumarang jenger sira kloron. Lamun to panglamarku tampik Purbawasesa ndak pasake marang jenger sira. Terang trawaja dewa penjiran kepalang klonjangan pakaryan. Irito dari prajurit. Pangestu penjiran. Prajurit. Hei. Awat-awat ono gonjang lan wijang. Kewajibane wis rampung. Keparmat. Iya. Sedaya kewajiban kula menika sampun rampung mboten wonten ingkang lirwa. Bagus. Pakanan kang becik nggonen selawase karep ben tinulat kabeh para wanita ana ing Kadipaten Bojonegoro. Sawetara penake nggone lu. Estokaken dawuh. Marang sira Kakang Patih Raja-raja. Kula wonten dawuh Kanjeng Adipati. Rak Basuki to. Pikantuk pangestu panjenengan kalis ing sambikala boten katalumpen sungkem kula kunjuk Kanjeng. Ya. Ndak tampa ora liwat pangestu kutampan. Cukup anggen kula nampi mugi ndadosaken teguh kayuanan kula. Ing dina iki panjenenganku ngersakake sowane kabeh para punggawa ing Kadipaten Bojonegoro. Panjenenganku ora ngepenginake ngrembug tata tentrem ing Kadipaten Bojonegoro ora. Merga panjenenganku percaya yen to Bojonegoro iki dina mangsa katentreman. Ngaten iki. Uwal saka kowe iki kang bakal ndak rembug mung perkara dawuhe Kang Mas Hadipati Siralawe ing Tuban. Nalika semono paring dawuh kanggo ngraketake paseduluran utawa kekadangan Tuban lan Bojonegoro bakal dianakake bebesanan. Dauping Raden Wiratngaya lan Putri Bojonegoro Kumalaretna. Menawi kados mekaten malah langkung prayogi. Wajib. Nanging nganti kalenggan iki durung ana dawuh saka ngersa dalem. Sida lan orane Bojonegoro Tuban bakal bebesanan. Oh ngaten. Mbok menawi pados dinten ingkang sae menawi. Mbok menawa kaya ngono. Amin, amin. Pasang kalimat tabib. Aman, kasasuan. Nak Mas Sadoro. Lho niki dawuh tinibalan paman. Janur gunung klopo ireng tapase. Kersa mampir ning Kadipaten Bojonegoro iki mau ameng-ameng apa ngelengake. Pangapuntenipun paman. Menawi suwan kula wonten ing Bojonegoro boten caos pekabaran langkung rumiyin. Nanging saderengipun kula matur sembah kula katur wonten ngersanipun paman Hadipati Prabani. Ya, ndak tampa tiba padha-padha. Kados pekaten bibi sembah kula katur. Pangestumu tak tampa dari pangestu tapanan. Lho niki matur sembah suwun. Paman, Kepiye? keroyo-royo tebih saking Kadipaten Tuban.
Sowan wonten misa panjenengan tuhunipun wonten bab ingkang badhe kula aturaken jumbuh dawuhipun Rama Adipati Siwola. Kautus dening Kang Rama. Leres. Banjur wigati napa? Namung kapurih ngasrekaken dedawuhanipun temanten Kang Mas Wiratmoyo lan Kang Mbok Kumalerna ingkang rika semanten dereng kepunten. Dadi nggone Kang Rama paring dawuh iki sida to? Leres. Malah kapura kendhenge dedawuhan menika ngepasi dinten anggara kasih wonten ing wulan ngajeng menika. Yen kaya ngono kari sak wulan. Leres. Teh, Lho niki wektune kari sak wulan. Upama cepak-cepak uga rampen saguh apa ora? sagah kula mboten rumaos kamratan. Tenan. Amit, saestu. Ya. Asal kalimat awet kula ingkang sowan. Desa Praja. Lho niki Ana tamu satriya loro sak kembaran munggah ing Bojonegoro. Apa senates rawuh? babar pisan dereng nate Coba takonon. ngestaken dawuh. Di sana Inggih. jeneng aku tambuh lawan sliramu sakara niku pancen yo durung nate wanuk. Dan aku nyawang sliramu sakara pendane jambe singgal ora ana bedane sandang kanggone kembang. Estunipun pareng asma sinten wingking saking pundi napa kersa panjenengan minggah wonten Kadipaten Bojonegoro. Diwanu aku kemawon. Kula Gonjang Gunjang Senopati saking Lamongan. angkat sampean senopati. Inggih. Semanten ugi kula. Kula Wijang ugi senopati wonten ing Kadipaten Lamongan. Oh. Karepmu munggah ana ing pendopo Bojonegoro. Pengin pinanggih sembahan wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Mung cukup kuwi Inggih. sawetara dipenak. Inggih. Nuwun sewu Kanjeng, Kepiye, Teh? menika priyayi saking Kadipaten Lamongan. Gunjang Dalawijang minggah wonten ing Bojonegoro kepengin pinanggih panjenengan. Mendho sawetara. Ngapunten. Gunjang lan Wijang. Inggih kula. Senopati saka Kadipaten Lamongan. Leres. Munggah pendopo Kadipaten Bojonegoro wigati napa? Nyocokaken kabar menapa estu Kanjeng Adipati wonten ing Bojonegoro nggadahi putra-putri ingkang nami Kumalerna. Ora kleru. Pancen Kumalerna kuwi putri ing Bojonegoro. Menawi mekaten jumbuh dawuhipun Kanjeng Adipati katung wonten ing Lamongan kang supados kula nglamar ananipun Kumalerna minangka garwa Prameswari wonten ing Kadipaten Lamongan. Kautus dening sesembahanmu nglamar putraku Kumalerna. Leres. Ya, Gunjang lan Wijang. Matur nuwun. Dene ing ngatasé putraku bakal kakersakake minangka garwa Adipati ing Lamongan. Mung wae emane panglamarmu kalah dhisik karo utusan saka Kadipaten Tuban. Malah kapara utusan saka Tuban durung kondur. Lajeng pundi pawonganipun? Sisihmu kuwi. Kepareng kula nderek tetepungan. Heeh. Lho. Bujak. Aryo Sadoro putra kayon. Kanjeng Adipati, Kepiye? nggih, saringe pangalamar kula kalah rumiyin kalian Yai saking Tuban kepareng kula nyuwun pamit. Ya, aja dadatimu. Lah kaya piye kan? Sampun dipun tapi, matur suwun. Dipun tapi pun. Tompo apane? Kan kamu bali. Sadoro kepiye? Sarene sampun wonten pepunton dedhapan pitawaten. Bila saya menika supados boten dados pengantu-antunipun Kanjeng Rama Sirolawi. Iya. Kula boten saged dangu wonten ing Bojonegoro. Kula nyuwun pamit badhe tuwaksul wonten ing Kadipaten Tuban. Sing ati-ati taklime paman kunjo ngerso dalem Kang Rama. Mangkipun badhe kula tunjukaken. Ya. Pipi Bang Sri. Hati-hati.
ora kepenak ing rasa bareng panjenenganku nyumurupi gelagat pasemone gonjang lan wijak. Kanthi kuwi ini toperanganing prajurit saka Bojonegoro awat-awat ana lakune Sadura ya. Wis tak jawab. Prajurit, derek jak. Panglamar awak dhewe kalah dhisik karo wong Tuban. Kalah dhisik ya kalah dhisik ning aku jupuk tinggal. Wisin-wisin wong. Tinggal lho. Ning pendopo apa? Ngantuk. Walah jabang bayi. Aku rong dino ora turu. Duwe tanggung jawab lewo ya kaya kowe kuwi. Iki karemu piye? Panglamar awak dhewe kalah dhisik karo wong Tuban. Lamun to kowe lan aku bali ning Lamongan. Ora mboyong iku Maltna, mesti tok pidono. Mesti ae. Sadara utusan saka Tuban mesti liwat kene. Cegat dijaluk. Cintene sangono. Sedulur gonjang lan kowe wijak. Sadara. Sadara piye? Tenane kaget sajroning atiku wondene. Mudhemu saka ambal Kadipaten Bojonegoro iki ora tumuli bali ana ing Lamongan. Malah kapara sih pesanggrah ana tepes ing Tuban Bojonegoro apa dening Lamongan. Kapara diderekke prajurit-prajurit apa wigati? Sadara pancen wis tak temoho. Aku ora bali ning Tuban. Ning papan kene aping nyeket lakumu bali ana ing Dadi ana bab sing bakal kok rembug lawan aku. Yen sekiranya pancen ana bab Syekh rene kowe lan aku wis bisa tinemu. Enggal-enggal kondo mbok menawa mengkone aku bisa dibantu kelawan apa sing dadi panjang kamu. Kumalaretna kudu mbok penahke lan aku. Kok tembungmu Kumalaretna kudu kok wenehke kelawan aku. Sabarno ae anggonmu ping nglamar Kumalaretna. Adoh saka Kadipaten Tuban nganti tekan Bojonegoro. Iki bobote aku nampi dawuh saka ngersane Kanjeng Rama Siralawe supaya ngasekaken dedawapane temanten Kang Mas Wiratmaya lan Kang Mbok Kumalaretna. Yen pancen ancasmu mung pengen golek wanita pinangka dedawapane pepundhenmu Hendrokato. Ayo tak kanthi ning Tuban. Aku duwe sedulur kang aran Sriuning. Ayune lamun tuh ditandingke kalian Kumalaretna ora beda adoh. Sadara. Kacek sak kuku ireng lamun to ora Kumalaretna, pepundhenku ora gelem mula saka kuwi, gelem nyabarke nggonmu. Kepengin ngamar Kumalaretna apa ora? Kena, lamun aku dadi batang. Lakon tadi.
gening Tuban luwihake peperangan kang agung. Mergo perangane kawulan prajurit kae sing kena dadi korban. Sador. Sepisan meneh tak eling. Lamun kowe dadi pepalangku, anggonku kepengin boyong kemurna. Rawe-rawe lantas malang-malang bal tak putu. Keparat murang toto. Ucapmu mana? Yen nyotosi rasa. Ayo maju tanglah Aku uga satriya weleno mesti mati. Yen kowe ra trimo perkara gonjang wijang ayo legane atimu tak wis maju. wis pintar wis pintar Sira leno mesti Sador luput ke aku. Prajurit oneng Lamongan bosah basih pindho babatan Paji. yen kowe tetep palang pati sok. Kenane ora kaya ngene iki sing tak harepke. Mbok ya kowe ngeman kelawan nyawamu sing isih krasan manjing sak jero ragamu. Bali ning Lamongan urungke kekarepanmu pengen boyong kumulurna yen ora. Aku Kowe bakal dikirang dadi batak. seneng. Wis seneng kowe bisa mateni. Anyatan sabangan lurus mati wis. Aku ojo kok anggapku saka ning Kabupaten Tuban. Bisa natoni ragane gonjangan. Sumparo kowe pindane koyo andar-andaran ndukun. Kanyatan sedulurmu njebabah depane lemah. Bali ning Lamongan. Yen ora lakon odol-odol waduk, Watoni Cihono sengenge jumudul saka wetan. Ora bakal bisa maju makane iki. Ora go. Jang Endang kapracondang. saka rumangsaku Sadara kesatriya sing pempengan. Pucung playu satu ayo. Babar pisan. Lamun to Senopati Lamongan Wijang lan Gonjang. Katyasane pancen ngedap-ngedapi. Pindhane kaya dene Bathara kang mapan ana Marcapada. Saben siji lak pateni, lamun to saknalika dilompati kae bisa urip. Lamun to Gonjang kae tak odol-odol waduke. Nanging yen dilompati Wijang, sak temah kae bisa urip meneh. Bebasan kaya ora duwe pengapesan. Amun to iki tak bacot ki anggonku gegelutan. Lawan Senopati Wijang lan Gonjang. Apa ora ateges aku soranya nanging lamun to aku bali ana ning Tuban. Padha wae aku oncat saka peperangan. Ora watake wong Tuban. Kamangka aku putra Tus. Eyang Ronggolo di Tuban. Padha wae aku bakal mirang-mirangke wong-wong Tuban yen to aku bali tanpa entuk karya. Nanging nganggo sarana apa? Supaya nek aku bisa menang gegelutan kelawan Gonjang lan Wijang. Ora. Lelakon-lelakon iki kaya-kaya mbuka nalika aku nonton wayang ringgit. Nalika dalang kae ngobetke lelakon. Prabu Saya
sesajine ora ana liya sirahe Ratu Sewu pinangka senopati ora ana liya Prabu Hamsa lan Timbaka ewondene saknalika Asmana kurang telu sing bakal didadekake sesaji ora ana liya ratu ana ing Ndarawati Prabu Kresna Prabu Baladewa ana ing Mandura sing pungkasan Prabu Darmakusuma kang ana ing Ngamarta nalika Hamsa lan Timbaka tumeka ana Pendhapa Agung ing Ngamarta diadhep perangane para gong binethara ratu-ratu kang bebala raja kabeh apa sedelan karepe diandharke ana ing Pendhapa Agung Ngamarta sak temah gawe murinane Prabu Baladewa Hamsa lan Timbaka ras dupak prapane sak temah mentu ana ing tengahé paranggon perang dumadi Hamsa Timbaka tetandingan lawan Prabu Baladewa ewondene nalika semono Prabu Baladewa ngginakake piandele ora ana liya Kyai Nenggala nalika Hamsa maju tamani pecah merapat sirahe lamun to dilompati Timbaka kae bisa urip meneh tan bedane lamun to Timbaka kae maju ana tengah Raranggana ditamani Kyai Nenggala ajur mumur kuandane lamun to dilompati Hamsa sak temah kae waluya nganti rumangsa keseser Prabu Baladewa rahayune perkara iki kadenangan kelawan Prabu Ndarawati ya ora ana liya Prabu Kresna kae mung mere cecangkriman kelawan kadange sing gedhe dhuwur ora ana liya Werkudara Bratasena di adikku Werkudara apa mula bukane nganti kadangmu tuwa Prabu Baladewa ora bakal entuk kamenangan lamun entuk tetandingan kelawan Hamsa lan Timbaka merga kae ora ngerti pengapesane banjur apa pengapesane kakangku ireng tenane mono Hamsa lan Timbaka kae raga loro nanging nyawa siji sager kowe bisa ngedu kombo mengko kowe bakal antuk kamenangan sak temah Bratasena maju ning tengah Raranggana yo lelakon iki tan bedane kaya kowe Wijang lan Gonjang ta umpamake kowe Prabu Hamsa lan Timbaka iki Werkudara tak enteni ana papan rumpil Watai satriamu ngendi? Tinggal gelanggang colong payu saka pengarepanku satu. Aku ora nyelaki batin. Pancen Senopati saka Lamongan Wijang Gonjang. Katyasane pancen ngedap-ngedapi. Sak temah aku kesesering yuda. Nanging aja mbok kira watake wong Tuban. Lamun to durung kelakon lan kasembadan apa kedayane ora bakal tumuli bali menyang Tuban. Timban nandang wirang becik jengkelang dadi pacar. Yen kaya ngono. Mumpung durung kadung penjebopah dipene lemah. Iya. Bali ning Tuban. Ngorno anyahno. Tenane malah kosok bali ni. Lamun to kowe ridu kelawan dedhaupane kadangku, aja luputke aku. Lamun to aku tegalan mentolo. Ngontapke nyawamu sak karone saka rono. Ing papan kene joget to bakal tak kendangi, penjalmu tak turuti satoroe. Jalan Wijang. Lamun to kowe lan aku mung trimo ngandel katuse balung uga ulete kulit. Jang kepatang puluh dina siji lan sijine ora ana sing mati. Anjur sing arep Supaya enggal-enggal nyuwak perkara iki. Hayo wong loro maju bareng. Yen kowe kuat nampani piandelku kang aran Kyai Jolorante. tamake ora Gonjang lan Wijang satur. Bebarengan di. Yen kowe songar, hayo sesembaro nang pangarepan. Yen bobar samsaya kencang. Satur. Apa kaya ngene carane satriya nganggo senjata sentil ngene? Licik banget ki satur. Mergo aku ngerti kabisan. Pindane kaya dening Bathara kang mapan ana ing Marcapada. Lamun to kowe siji lan siji tak tampani piandelku nganti kukute jagat ora bakal bisa mati. Ya nganggo sarana iki aku bisa ngendarat Cono.
tanding jeger. Iya isih wali. Jangan aja. Lamun tuh aku tegelan mentolo mesti kowe tak patek. Nanging aku ora jagale manungsa. Arep kok apa ki Sadroe? Urip lan matimu gumantung kowe dhewe mengko sing nentokke. Kowe bakal tak papanke ana sak isore wit kang gedhe, bakal tak diliroto embah. Sing gedhe pangapuramu gonjang lan wijang. Tenane ora kaya ngene iki sing tak kerep. Nanging kabeh mau kowe sing jalari perkara. Yo. Sakwetara aku bakal bali ana ing Kadipaten Tuban. Untuk atur ana ing ngersane Kanjeng Rama Sira Lawik lamun tuh dedhaupane temanten Kang Mas Wiratmoyo lan Kang Mbok Meletno bakal ditentokke ana ing wulang arep. Kebangetan. Rekasane dadi anake wong ra duwe. Saben dina mung tansah dikongkone ngalas golek rencek, golek rambanan. Kepengin kaya bocah wadon kae ora tau jenenge bisu. Yen to kepengin duweni karepan apa, muga aku ora bisa. Yo, mbok menawa ae wis dadi kinarese uripku sing kaya ngene. Bakal tak lakoni saben dina sabiyantu karo bapak golek kayu golek rencek. Yen to aku ora nandang gawe sing kaya ngene, tak kira aku ora iso mangan. Yo. Nanging kayune kok dhuwure ngono ya. Kowe tak goleki malah ning kene to nduk-nduk. Lah aku arep nusul sampean golek rencek kok. Golek rencek. Bapak iki esuk ngantek sore iki mang urung sarapan. Urung sarapan. Mangan urung kebon opo blas. Lah aku iki mang muleh-mulehno rencek. Lho buka. Panganan nek ora ana panganan blas. Lah panganane tak gawa rene ngirim sampean. Lah ngirim iki ndi? Lah ning isor web kae apa to Pakne? Sampean iki mang kondi? Yo genang ae. Yo bingung. Sik. Sampean iki napa to, Pak? Lah iya jaluk tulung iki sapa tak gawe Cek. Loh, ayo Cek. Loh. Itu mon tulung-tulung sikil digeret. Sing penting ra tak slametke ngono lho. Sampai selamat carane koyo ngono. Yo, Apa to, Pak? sandang penganggone kok sarwa biar kaya wong kutha. Kiai luhur ya. Umur Pak. sampean. Yo gumun to, Cek. Ora terus sandang ngene iki. Senopati. Senopati. Bener saka Lamongan. Wih, Senopati niku prajurit sing nomor 1. Ya. Oh, kowe ngerti. Bayarane akeh. jajarane Pak. Kowe tau tungon. Sapa? Sono iki. Sono sampeyan niku. Kula niki bapake niki anak kula. Oh, niki anak kula aja kaget lho nggih. Kula jenenge Dul Sutopo. Anak sono ngono. Saya tak ngene ya, Tan. Napa? Ane sampean iki ayu, sampean koyo luwak niku. Lho, sampeyan niku Aja menyai panjenengan menika. niki pas kula ndamel niku nyidam kula niku napa pengen delok TV Dewi Persik. Lho, mulane kaya Dewi Ngene, Pak. Persik. Aku njaluk tulung karo sampean, uculana saka iki. Sampeyan iki sinten no? Senopati Gonjang Wijang. saka Lamongan. Sampeyan Gonjang? Ini Wijang. Lho, aku tau ngerti niki kok. Sapa? Sama sok jenenge dileh to man. Lho, kan Wijang kok. Oh, tak kira manoglek kula. Waton sampean iso nguculi iki, Nggih. sabiyantu aku. Njaluk apa ae tak turuti. Tenang mawon, tak uculane. Tureken nguculi. Lah kok malah tanganku sing kabeh platok. Lho sampean turene kan nguculi kok. Yo aja tanganku sing diplatok Sampean to. suwe. Iku landhep bedhot nang niku. Dancen bendot tenan Lah iki. kok tangan sing diculi iki slendang iki. Ora kok tangan sing diplatok. Bapak, wah niki selendang sutra kuning. Kowe lagu. Mboten saged dipun uculi, diketok mawon mboten saged lho. Lho piye? Kula ketok mboten saged. Ora iso wong kewalik niki. Carane iki piye iki carane? Carane saged ucul nih gampil. Ora apa? Kedahipun dipun uyoi dening wong perawan.
Lho jare ngendi? Lho, Anak iki kurang perawan iki. Anak kula iki. Are sampean perawan? Weh, berarti ora perawan kowe. Iya iya. Olewang sisan lho malah. Iya lek aku perawan. Lho kowe perawan kok. Perawan semene gedene. Gek perawan KTP kowe. Kae perawan kaset kok, Den. Iki anak wis sik. Dadi yoi. Ana syarate. Syarate apa? Sampean tak culke. Gen duyoi anak kula. Heeh. Ning sampean iku wal. Sampean kudu ngekeki duit kalih kula. Gampang ora terima duit. Nggih. Omah sampean tak brukno tak bangun sing tingkat. Saestu. Tenan. Tingkat ki omah doro watake. Tingkat loro kok. Anak kula pek mawon mungkin. Kaya ngono gampang. Gampang. Ayo, Dok, kono, Dok. Ayo kok iso di Ning Iya, kono. Aja suwe-suwe, Dok. Dah cepat. Aduh. Ciloko. iki dalan kepenakmu, Nduk. Kowe penak. Ngajian sampean. Lah napa? Lambune ketara berman jengkol iki. Trai mangane karo jengkol. Ancen mangane iki mang karo jengkol. Aku ora uman ya. Nah, anggere udeng-udeng mangono kok malah kaya kaji paujan ning udeng-udengan lho. Janji minangka utang lho nggih. Gampang. Niki anak kula sampean. Ane sampean teng Lamongan. tak pek bojo tak Nggih. boyong Lamongan. Monggo. Ora trimo sampean. Sampean melu saestu. Ayo. Ayo, Dok. Wah, kowe penak.